Gusti
sesepuh aji sepuh hingga dan dinurmatan dumateng panjenenganipun pangemban pangembati projo sedulur kali ingkang sami rawuh hingga dan dinurmatan dumateng panjenenganipun Rama Yai Bunyai ingkang sesandingan kitab Wahyu Billahi ingkang dan dinurmatan wabil khusus dumateng panjenenganipun ingkang hamagungkati panjenenganipun Bapak Jarno saha Ibu Membias Keluarga Desa Mojo Arum Kecamatan Gondang Kabupaten Tulungagung ingkang dan dinurmatan dumateng para tamu undangan kakung Dewa Putri para lenggah ingkang dan dinurmatan mugia kasugengan tansah kajiwa kaseliran dumateng kula panjenengan sedaya wabil khusus dumateng panjenenganipun Kang Mas Ahmad Saiful Ivanuddin putra panjenenganipun Bapak Jarno saha Ibu Mutia garane Mas Diajeng Tita Waidatul Mereski putri panjenenganipun Bapak Siswanto saha Ibu Rusmiati saking Telatah Desa Kiping Kecamatan Gondang Kabupaten Tulungagung jumurung pambahargya mulya ingkang maha kuasa nguri-nguri luhur budaya sak kemah ambabar indahe tata susila minangkani purwaning atur saking campur sari Borneo mijil saking Telatah Gondang Kabupaten Tulungagung ganti atur sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wasyukurillah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du dumateng para bida sepuh para lenggah ingkang kinurmatan para pangemban-pangemban projo satu negari staf ibu kita pakai tiga tansah kula hormati dumateng panjenenganipun khususun ingkang hamugati ingkang dan kinurmatan dengan sepindah kalau daerah akan sarang-sarang menjadi syukur alhamdulillah datang arsaipun Allah ingkang sampun paring rahmat dan hidayah sarta hidayah dumateng kita sedaya mugi-mugi pangajak anggenipun pola promakaken putra saking panjenenganipun Bapak Jarno saha Ibu Mutia dalu punika pinanggih keluarga ingkang kebak barokah sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin shalawat wassalam tetep mugi atur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah suri tawadan dumateng kita sedaya ingkang sami rawuh mugi-mugi pangajak sak mangke pikantuk pertolongan syafaat ing yaumil qiyamah Allahumma amin para rawuh ingkang dinurmatan sampun jangkep Sarwati ingkang sesandengan sesarengan kalian campur sari Borneo mijil saking Telatah Gondang Kabupaten Tulungagung pramila saking punika saking Purwo dumugi busana kinarya pepuji mugi adicara menika saged kalaksanan kanthi wilujeng nir ing sambikala dumateng para waroh para lenggah para bina sepuh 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 ingkang dan kinurmatan campur sari Borneo budaya mijil saking kawasan Telatah Gondang Kabupaten Tulungagung Gegadian sarengan kalian youtuber ingkang wonten ing ajeng punika ingkang sepidah dan jadi dasar
kalajengaken Sunawah, kalajengan rekod, salajengipun ingkang nomor sekawan FS Multimedia. Para rawuh sugeng amirsani lampahipun campur sari dalu menika kanthi sesarengan campur sari Bor Nio Budaya Micil saking Telatah Gondang Kabupaten Tulungagung. Nuwun dumateng sorongati ingkang sepida panjenenganipun Ayunda, salajengipun ingkang nomor kali Rinvi, ingkang nomor 3 Diajeng Hani. Monggo mari malipur dumateng para tamu undangan ingkang sami rawuh. Nuwun.
langsung kok biasa leren sik. Enggak usah kok ini. Ini tadi Boten santuk ya. niki lho panyuwun sing kandungan aja. Wong ngoten. Panyuwun langsung biablas. Mau kudu sampekno nggih kono. Jo. Sak sampun-pun pambuka, sing enggak usah nuk. Timbangane nuk urung nyampe terus kesleo. Wah, aku sing susah. Rinbe. Iji wilujeng dalu Nggih, alhamdulillah panggih. Asik niki ya rin kalih aku ya. Niki perdana nggih. Lu dereng kenalan berarti. Wah, kula Mbah Bejo. Oh, kula Mbah Rifi. Oh, Mbah Rifi. Ya Allah. Dalam tulung agung kok tulung agung rin. Kula saking Jogja. Wah, produk pribumi. Injih, asli alus kagem kados Putri Solo ngoten. Iya iya, aku ndek buri Pak, aku wis batin kok. Sinden niku kok alus kok keraton Solo. Lah nggih, Bek. Dalam menika sasak daripun tetembangan dipun aturna rumiyin. Injih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih, ini diucapkan selamat malam wilujeng dalu nggih kagem para tamu dengan sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Alhamdulillah. Dalu menika daleme Bapak Jarno saha Ibu Mutia. Iya, acaranya sunatan Bapak Jarno nggih. Iya, pernikahan. Oh, sanes sunatan. Sunatane bimbel. Oh, sampun. Sampun. Golek ping pindho ya ora apa-apa to, Om. Ya tak tele to, Rin. Lah iya, kok tak tumbas neh. Buang kowe. Ben, nek mrene kesana karo grup karo kakakmu enggak? Kali kakak. Oh, kakak pertama itu. Kakak pertama. Kakak kedua ada di mobil. Oh, di mobil. Jualan kakak gitu. Iya. Balik oleh kak kok tak grab karo aku ya. Alah, kok sama naper nih. Maksudnya mampir golek nasgor. Mau nganter, kula mboten doyan lho Mas. Wah, buang. Oh, buang. Apa sakit tetembangane, Rin? Oke. Yo. Ora didongakne dhisik to. Ya Allah, dongakno Rin, dongakno. Khususnya untuk kedua mempelai ya. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan ingkang saleh lan salehah. Soleh kaya aku, solehah kaya dirimu. Ora lah, aku salehah. Solehah. Wis gak apa, aku manut bae. Oke. Ini sound sistemnya dari mana? Wah, tonggo dhewe. Tonggo dhewe. Iki sound Operatornya sistem di ae. mana? Mendelik di Oh iya, Mas, mendelik. vokalku tambah lagi ya. Sing banter. Ya, ya Allah sabar toh. Kalau sing rada keses neh Mas. Oh alah. Oh, epek berarti. Heeh, epek. Oh, epek. Aku ora ngerti pokoknya jaluke mek banter karo ngeses. Oh alah. Rin, ya Allah, YouTuber bisa. Oh iya, selamat malam untuk teman-teman yang ada di live streaming. Selamat menikmati. Selamat menonton juga. Ya. Di kono ono jadi dasar Kang Surawan rekod FS Multimedia. Luar biasa. Hari ini full YouTuber ya. Kakak beradik loh, kakak pertama 2, 3, 4 semuanya hadir. Iki 5 tambah ini. Walah. Ayo Rin, diaturno tetembangane. Monggo. Para rawuh, tamu damelan saged rawuh gambar berbagi. Pinangge panglengahan Cakrosari Borneo budaya. Mijil pribumi mriki mawon. Iya. Borneo budaya. Borneo budaya. Berarti nih gak om? Sak paket. Sak paket. Iya, Rin. Pokoknya panggang tapi jenenge beda. Heeh, sing gonta-ganti gonta-ganti MC-nya ae. Ya. Yo, monggo Rin, diaturno tetembangane. Monggo. Borneo budaya. Mijil saking pelepah gondang tulung Jawa Timur dia yang tinggi Aku
delok kae Mas. Wedang-wedang teko kono didelok kene. Sabar, ngerokok sik. Mik sik ngono. Sampun katuraken Semarang Campur Sari Borneo budaya. Borneo? Wayang ya, Rif. Nggih, Rif sapa? Rifi. Rifi. Rif wis ora apa-apa to, Rif. Karena faktor usia. Faktor usia. Alah Bu Arif, Bu Rifi terserah ngene lho, kowe. Tapi ojo Rifi ngoten lho. Oh. Rifi kok Rifi gendeng. Sing lak bendungan tuwa iki sak teko-tekone ya sak nyandak-nyandak. Lah nggih kok dengaren ngoten lho. Lah ya nggih Mas sarap biar gak capek ngono lho. Lah iki Mas-mas yogone tasik enom tasik timur. Sinden-sindene mbake penyanyi juga masih sangat muda. Nggih. Nggih. Lek MC-ne nggih tasik timur. Ya suwaku kuwi peso widak ora limo. Lho nggih to. Dadi jenengan niku anu mbak kula putune jenengan
dadi kula Om Bejo ngoten ya. Aku ki lak dikirim barang saya nomone sungkan. Gak padha karo kahanan. Beb, Iya. ini diaturno segenap tamu jangan kang sama tahu. Izin. Oh masya Allah tadi dari sana kledang lau nggih Pak. Nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan ngoten nggih. Saking kawasan Tlatah Kiping, Kecamatan Gundang, Kabupaten Tulungagung. Oh, masya Allah. Oke, sampune pededaran kok wonten ingkang sumbang sing tetembangan monggo. Injih, sumangga ditunggu gabungannya ngoten nggih Mbak Bejo. Oke, niki jalure mboten campur sari tok lho niki Mas. Oke, niki DJ saged, solawat nggih saged. Dangdut solawat. Dangdut malah. Kentrong nggih saged, jaranan nggih saged. Niki ketoprak nggih saged ngono. Multi talenta. Multi-talenta. Ya nomo. Baik, luar biasa malam hari ini ya. Segenap tamu-tamu yang hadir silih berganti, tentunya ini menjadikan satu catatan yang paling luar biasa, satu keramahan dari yang punya gawe. Betul sekali. Iki mah kawetan sukamune ndak ono pedote mini koyo mini. Banyu mili ngeten iki mboten banyu mili Pak. Banyu grojokan. Oh ya, banyu grojokan. Nggih, tekone biar mak bluk. Subatanane dihibur kalian campur sari Borneo. Budaya. Micil saking bumi pertiwi berkiai. Dari sini saja, betul. Luar biasa ya. Nggih, niki pripun? Kalau tadi tetembangannya luar biasa dan selir-selir cocok, jangkepi tetembangan kali. Langsung 2 lagu ya. Iya. Baik, saudara-saudara titipkan kesempatan rusun buat segenap tamu dan yang barusan hadir, selamat menikmati dan hari yang tersedia ya. Moga-moga kehadirannya tentunya memberikan rasa hormat yang bersaudara dan juga doa yang terbaik, doa insan hamba Allah yang dimuliakan Allah sesuai dalam keterangannya di surat Ar-Rum ayat 21 kalau nggak salah. Wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al ayat amaba. Yo diputerin. Oke. Semoga aku tak benek bean naik. Oke, jenazah saya joget mawon nggih. Ya, kadang juga kadang ya ora. Bila kondisi. Dan saya nuk mawon nggih. Nah, iya jelas toh. MC kan yo beda. Monggo, campur sari. Borneo budaya. Kembali bareng Borneo Brand. Ada sayang spesial untuk Anda semua. Mbak Koyin di sini mau joget? Kemas kesayangan, koyong mau rasane ati iki.